Tindak nyosri ponang pinanganten kekalih anut sung sasmitanira Ki Suba Manggala Bagus Jaka Pramana saking tlatah Purworejo. Sigra lon-lonan lumaksana ponang pinanganten putri wis midhangetaken unglenggong Salokananta Ketawang Ibu Pertiwi. Sinten to ingkang dadi paucuk ing laku ya Suba Manggala wong Bagus Jaka Pramana. Sigra sembah sesedokan nganglongaken jangga asta ngapurancang kekedhep netra atur sasmita dumateng wong ayu Liliani Nur Afitasari lirih pangandikane mangkono to monggo Den Ayu kula dherekaken tindak ndika. Ora mantra-mantra titahing Madyapada wong ayu Liliani Nur Afitasari lir pendah Betari ing cakra kembang darat ana ing Nuswantara. Lamun cinandra candrane kaya kurang candra luwih warna. Sumeblak wadananira lir rembulan purnama sidi. Sendani rembulan tumanggal idep tumpang kenging tawang. Netra lindri grana ngrungih waja hamiji timun. Ladi manggis karengat. Adi-adi angudup turi cecunduk sekari ronce sekan menur meladi ingkang gumebyar mengku Prabowo sumorot lamun dinuru nganti esmu amblerengi krana rebut Prabu kelawan eden-eden ingkang wonten madyaning bali Prabayasa rinengga jangga nglungit-lunging gadung asta gendhewa pinentrang bangke ananawon kemit kompang kempol hamukang gangsir kalika samana sigra paring reresik sasana anggenira pinarak jumeneng wong ayu Liliani Nur Afitasari denawe dening wong Bagus Suba Manggala Jaka Pramana sampun dumugi ing mun kapiyarsa nganti kaya cantaka munya bareng ana sajroning warik. Walang-walang tanali sik samirana datan lumampah ingkang kapiyarsa hanamung swaraning para ingkang pinarak lenggah sung pepuji dumateng ponang pinanganten sakaloron mahananing gumun ingkang amulat ingkang wanita ingkang sedeng gerbeni persasat arsa kebuk padaranira benjang mawi lair jabang bayi jeblesa kelawan pinanganten kang lagi lumaksana. 1, 2, 3 tepat jantung hatinya. Ini yang sudah
kita sampaikan. Yuk. Ini adalah prosesi balang gantar kajaba mung wangsul utawi kundur mriki samono sigra nekuk dengkul wong ayu mengko malah malati semblong melati sigra pecah kapisanan wujudan tiga biak kang wiji dadi tumuwa enggal pinaringana momongan disusikan kaki dari sang suami surga dumunung ana sak ngisoring suku telapak suku keng sigra pinjengkar hakekiter ngubengi sang guru laki tinapurna anggenipun sesuci dumateng sukunira sang guru laki wong bagus Lukmanul Hakim siga geragapan ingkang raka kang sinedya bakal kasembadan kang kayuh bakal kae tatkala samono sampun hanggendong putranira sak kaloron lirih pangandikane ayo nggir tak gendong goleki jagatmu. Sarira jenarma mangir sigra sembah sesedokan Ki Suba Manggala Jagus Pramana dumateng Den Mas Eko ingkang hanggendong putranira sak kaloron arsa tinuntun tumuju jagat sasana mulya Waradin sariranira lon-lonan tindaknya anggenipun hanggendong putranira sak kaloron ya rayinipun sak kaloron mangkono to pangugas maraning ndriya lamun kawios sing lesan saking Nak Mas Bagus Eko ya Den Mas Eko kene di kayake wis titiwanci yen sira kudu ngupadi jagatmu adikku sak kaloron ngupadi jagatmu ya nggir ya di senadyan kinaya ngopo aku iki jejere kang masmu kang ora negakake lara lan patimu tak dongake ing rina pantaraning rati ya di muga rahayu kalis lir ing rubeda sak lakumu aja padha gampang kesusu mengko mendak kesluru aja padha gampang milik barang kang melok dremi milatinya lamun sinandra gumarenggeng mijil saking latinya rahayu nir ing sambikala rasa ngupadi ing sasana mulya ya ing sasana rukmi sesampunipun dumugi madyaning kencana mulya ya sasana dampar kencana Ki Suba Manggala Bagus Jaka Pramana Sigra tep rinereh punang sindur Bupati ini bentuk pengakuan dari Mas Eko. Sampun lenggah Romo badhe tanggap lare kalih menika ingkang pundi sing ingkang berat. Alhamdulillah Bu berat
mantu dan berat anak ETW podo berate. Luar biasa kita. Bismillahirrahmanirrahim. Kowe sing loro, sing peku, sing kuku, sing teguh yo le. Bentuk donga pamuji di dalam menjalankan nikah ini, menjalankan wisuda. Kacar kucur adalah bentuk penekanan kepada mempelai pria mempunyai tanggung jawab, yaitu menafkahi sang istri, seluruhnya agar diserahkan kepada sang istri. Seperti pada saat ibu mengelola pemberian sang ayah, sampai mengantarkan dirinya di jenjang pernikahan atau hidup rumah tangga. Kula atur ke ibu, kula nyuwun paring pitutuh, paring piwulan bareng-bareng sabar lan narimo agar memberikan suapan kepada Mas Loman. Kono ngunjuk tirta perwito suci hasil sehingga pesan yang terpawitane kayak pesan Sekar Asmarandono. Sigra rereh ponang curiga kalih datan pegat anggenipun gegandhengan asta. Sigra nguncupaken asta ngrungkepi pepangkonipun Rama dalasan ingkang ibu. Ibu titi wekdal menika kula ngaturaken sembah bekti kunjuk handap pada paduka ibu. Donga pamuji paduka ibu ingkang kula suwun. Donga pangesarahayu nir ing sambikala. Jumbuh kalian kekudangan dika ibu. Terus nganti kaya den napa dene ingkang ibu Nyai Menik Suprati lirih pangandikaning Bapak Haji Sutino dalasan ingkang ibu sapakon anakku ngger wong bagus, anakku ngger wong ayu, pangestune bapakmu, pangestune wong tuamu ing rina pantaraning Ratri Datanana Pedote ana sak dhuwuring watu ireng. Ning para bini sepuh biyen norma agama yang selama ini pernah maaf di dalam ini saya sembah bekti saya kepada Kakanda. Semoga Dinda di dalam mengarungi harapan Kakanda Vioni. Hanya Kakanda yang saya minta pertimbangan hidup ini kepada Mas Lukman, Kakanda suami saya, agar saya diberikan tuntunan, agar saya dibimbing supaya menjadi istri yang solehah, mampu menjaga aib Kakanda, mampu merahasiakan hal yang sifatnya internal di dalam keluarga kami. Saya mohon dibimbing.